Ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Asik. Aku eh Kowe sing anu, kowe kudu senggak. Ah, tak sogok, ah, tak sogok. Heeh. Roman Widodo, Roman Rohim. Pak Roman Widodo iki Roman Widodo telepon aku ping 15 lho. Lho, lah gak tau dadi. Lho, lah perkara gak dadi ki apa perkara dinane ora pas, tanggalane ora becik? Dinane pas, tanggalane pas. Lah sing ora pas. Regane njaluk rego BPJS. Oh, berarti kowe kaya lurah kene kowe iki. Lho, nyapa? Kaya Pak Lurah kene kalau Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Sembodo. Sembodo piye masuk Agustus neh ya tak tekane neh rego BPJS bolo dhewe. Ora masalah. Sik to kowe kok gak rukun karo Pak Dalang wong jenenge nyambut gawe nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek di atas panggung walaupun kita di bawah itu ora tekoan, paribasane satron, tapi nek dhuwur panggung semua itu partner kerja nyambut gawe bareng. Lah iya mula kuwi guyon Mas. Maksudnya Janjane iki wau kula nggih mboten kira-kira ngernah-ngernane kanca Cak Komet dan kawan-kawan. Lah ngoten ya? Nggih, nek kowe nek nggih niki wonten papan panggenan sisih kiwa niki wonten, sisih tengen wonten. Dadak bisi iku lho, cantrik bisi. Pak, terus Cak Komet liwat anu mburi larapan mawon jare. Terus sinten? Cantrik niki wau sing ngomong bisi aku ya. Lah niki tergantung sing urunan mriki sing kathah nggih mriki kok ya Mas yo. Wis madhep rene rasah ngurusi dalange. Iya, salam sing apik dongane. Yo wong dalange paling yo larang awake dhewe ya Met yo. Alah, Wis do ngerti ngono kok. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Bu, Pak, kabare sehat? Panenane dadi kok ajur niku Pak? Pertanyaanmu ya bener Pak Ewi to. Lah nyapa Pak E? Ketoke pertanyaanmu pertanyaane dadi panene dadi kuwi pertanyaan ketok biasa ngono to. Iya. Tapi nek kuwi sing duwe sawah, sing gak duwe kan ya tersinggung to, Blok. Lho, kok tersinggung piye? Wong aku lah ora duwe sawah kok panen-panen gundulmu ya. Lho, aku iki ndongakne becik lho Mas. Ndongakne ya sing lengkap wong donga ora kulahan. Muga-muga sing duwe apa iki muga-muga panenane dadi nggih Bu nggih. Anake muga-muga dadi anak sing soleh, soleh kami gunane nusa bangsa tuwi agama. Amin Allahumma. Iki nak sing gak duwe anak nelongso. Lho, lah kok iso ora anak? Lah sing soleh-soleh sapa anake urung duwe kok. Nek ndongakno ki ndonga ora kulaan sing lengkap. Kowe iki ndongakne kok mbok bantah, aku mang ndongakne muga-muga petani sukses tandurane dadi panene malimpah ruah mbok paido. Sing gadah sawah, tambahi ngono sing mboten gadah tumbas. Lho. Ngono. Lho sik sik. Lah nek tumbas ki lek duwe dhuwit, lah nek ora duwe dhuwit mongko tuku iki butuhke ragat. Lho, bocah kok iso gak mikir. Lah kuwi Bank BRI, Bank Jatim iki disediakno kanggo awake dhewe. Nek gak duwe dhuwit utang nggih ya Bu ya. Lho, nggih to jamaahku. Kowe iki balane sapa to Bu kowe iki? Ya bala aku, wong ki ya lesu ya to, mangan, ngantuk, turu wis rasah bingung, ora duwe dhuwit utang. Lho ngono. Dipikir gampang wae. Kabeh nglakoni ngono lho Mas. Cocok-cocok sampean iki. Pancen cocok. Mongko lek utang ki ra wajibe mbayar. Bayar ki nak duwe, nak urung duwe semoyo. Ngono. Sik to, kowe iki penduduk cap apa to, Met? Cap iki cap elang. Wong jenenge wong utang ki wajibe mbayar, nek gak mbayar semoyo. Lah sing dienggo bayar ki rak ya dhuwit to. Lho, mongko kowe sering ditagih BRI pegawe bank nek kowe gak iso mbayar. Lho nyapa? Lho, nek ditagih ya semoyo to. Gaweno utang anu rong minggu neh Mas rene lho ngono. Dadi ndongakne iki kudune muga-muga sing ora duwe sawah endang tuku. Ya iya. Ndang tuku sawah. Tuku sawah. Nek tak dongakne muga-muga sing kagungan putra muga-muga dadosa putra ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapa. Lah lak ra duwe. Lah nek rumah tangga 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun durung duwe anak. Lah mari gak gelem konsultasi karo ingsun. Sik to. Kowe iki pangkatmu apa kok ingsun iki kira-kira? Aku. Maksudnya karo aku iki lho. Iya ngono lho. Najan to ki aku blegerku ketok dagelan paling tidak aku punya trik lah. Oh metode. Paling gak iki memberi solusi, iya. Memberi motivasi karo warga kene. Dalam bahasa Islam mengatakan berikhtiar. Apa, Met? Ikhtiar. Alah, kowe ikhtiar kok idu moncat iku. Alah, ikhtiar ngono tok ngono lho kok. Titik. Carane piye ben duwe anak kuwi, Met? Carane gampang, ada dua cara. Maksudnya dua cara iki. Cara medis atau alternatif. Itu penting. Ana loro. Iya. Nek sing secara medis upamane kok gak duwe anak secara medis piye, Met? Medis itu kita bisa konsultasi ke kedokteran, dokter kandungan dan lain sebagainya. Oh, mungkin iya. dikasih penyubur atau bagaimana. Upamane dokter SPOG lah. Lah, kuwi lho sepok. Kok sepok? Lah ya kuwi. SPOG iki spesialis ogok-ogok, Met. Eh? Aku tak daftar kok tok. Spesialis dokter kandungan. Ah, padha karo dalange. Metodene ya. Dalange iki ya sepok. Apa sepok iki? Apa niki sepok? Spesialis ogok-ogok niku lho. Oh, dalange iki metik kok. Biyen, eh? Metik. Metik kok kaya motor. Tanpa gigi. Karek sitok tok ning ngarep kene. Delok iki. Oh, kuwi nggo ciri khas. Dadi nek ora duwe anak iki secara medis, Medis. Periksa ning gone dokter kandungan spesialis sing wis paham ngerti karo bab ning gone janin. Iya no. Nek saiki sing nomor loro, Met, secara Alternatif. Alternatif carane piye? Diurutno. Oh, dipijet. Aja lara. Lho, nek diurut ya dipijet to, Met? Gak. Lho, kok diurut kok gak dipijet? Diurutno aku sih. Pamane sinden iki Mbak Denis, anake dalange kok urung duwe anak. Sing duwe anak. Dipijet. Ora usah diurut. Maksudnya diurut ki piye? Diurutno kok yogane apa awake dhewe, apa sing di sing anu lah engko sapa ngerti ya ta. Met. Sing penting kan Eh. Diurut iku rak ya dipijet to, Met. Oh, Iki nggone anu Mas Eko. Aku sih iso. Wis sik. Pak Eko iso. Terus apa Pak RW, Pak RW. Pak Supriyadi langsung e. Sik. Ora kene. Kuwi malah ngrusak wong wedok iku abrakan kok. Sing penting mana? Lah ora manak ning anake dadi kula weling iki engko lurik-lurik iku kok. Tapi kan iso ndongane soleh dan Yo soleh. Didongakne muga-muga piyai kene Cangkring Malang. Nggih. Sakpungkure ngawontenaken tasyakuran ruwahan ya, Mas. Nggih. Ngruwah iki saka tembung ngruwat arwah. Mudeng ra kowe utawa wulan Sahban. Ngepasi wulan Saban kowe ngerti apa ora sing winginane lagi gempar ning gone Pulau Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah. Oh nggih. Ning gone Pacitan enek apa, Met? Lindu Haji. Lho. Lindu tok iki kok. Oh iya, lindu tok. Enek lindu. Lindu. Iku kanggo pralampita wong Jawa iki aja nganti ilang jawane. Jawane. Ela-elu wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak judu. Sing anakne ruwah niki ya piyai Jombang kaya ngene iki, ruwah ngruwat arwah. Oh. Dadi sisik melik leluhur sing mbau reksa sing kawitan bibit kawit saka desa kene diruwahi muga-muga bumine sing dinciki diuyuhi dijaluki banyu pitulungan muga-muga dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Allahumma Amin. Amin. Didongakno muga-muga piyai kene pinter kabeh. Nggih Bu nggih. Piyai ku nek pinter mempunyai skill SDM kualitas dan mutuavitas insya Allah piyaine pinter-pinter mesti hebat. Nah, ini nak menurut pendapatmu, orang kan berpendapat lain-lain. Loh, kok iso lain-lain kok mbok bantah to, Met? Lah aku yo ndongakno ya dhewe. Lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Dongakne aku nek tak dongakne piyai kene pinter kabeh. Anu nggen kula gedhe nih, Mang. Lho, ora gede. Eh? Iki lho. Oh iya wis. Iki nyapa to kok? Lah orang gede. Halo, Tes. Eh. Halo. Oh pas gede ya, Met yo. Oke. Suaramu kok gede to, Met? Lah ya aku dhewe gumun kok ya. Bocah kaya pentol korek ngono suarane gede ya. Rek jres. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggirin. Mek, niku lah, nggih. Suwantene sinten niku? Lah ya piyaine kaya katen bat ngono kok suaramu gede. Kok gegek kleru mikmu, Met, jajal-jajal mik iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aku diwedi. Iki gak suaramu nek iki, Met. Jajal iki jajal. Anu nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Kula nak yah menten iki swara kula nggih ngeten iki malih. Mosok to ya, Met ya dhewe-dhewe ya suarane ya antarane jam ya. Lha lho seksine ya enek dhewe. Mosok to, Met, jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Cangkring Malang ini nek salam malah pedhet cengengesan ya. Lah iya. Maksudnya kula salamin ndongane sampean, sampean niku ndongane kula dadi dijawab kanthi Jawab sae. Wong ngucapke salam iku. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Arek-arek ya apa rek? Iki kalau salam malah padha cengengesan. Bu, sampean iki mudeng omongane Mas Komet mboten didongake lho jenengan iki. Wong salam iku hukume apa, Met? Hukume iki Sunah. Sunah. Sing jawab hukume iki wajib. Sampean kok malah guyon cengengesan. Baleni, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis pas iki ngucapke salam sunah. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Rasa syukur marang Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngono yung mbok wis Sik, sik. Sik, Met, sik, Met, sik, Met. Nek iki kleru, Met, iki, Met. Kleru. Omonganmu kaya telek iki, Met. Aku kok kaya tau rono aku ngono. Lah iya, kowe ku kleru leh ngomong, Met. Oh ya kliru titik lho. Lah klerumu lho akeh nggih, Bu nggih. Assalamualaikum. Ngene iki ndagel ngene iki tau lho. Piye? Bareng ngono Pak sesuke ngono ya. Iya. Rapat desa. Iya ya, panitia pembubaran panitia. Kok panitia Pak Lurah sambutan yo keliru kok. Keliru piye, Met? Yo. Assalamualaikum. Ngene iki alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum. Ngono. Aduh, gara-gara ndek bengi wayang. Terok kowe. Kudune ya sing becik no. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, Pakmu kok akeh men, mbokmu kok akeh men. Sambutan ki lho, Ndro. Oh iya. Nek sambutan kok malah tekan ndi? Aduh ya mbok iki kok. Bapak-bapak, Bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika Wis roh nek ngondo iki pajar ya sapa, wis roh nek bengi mbok omongne. Sambutan. Dalu punika wonten wayang. Sing ngomong nenek bal-balan ya sapa iki, ya wayangan ning kene cangkring. Iya. Ki arep sambutan kok dibantah ae lho. Kebantah wong kleru kok. Enten wayang dalam rangka nggih menika ruwah dusun Cangkring Malang. Oh, cocok. Kula dongake sedaya kemak kemah apa dongamu? Aku tak dongakne muga-muga piyai kene kuwabeh warga Cangkring Malang tak dongake muga-muga pinter nggih, Bu, nggih, Pak. Nggih, gak patek mentek. Lho, kok gak mentek piye to, Mas? Alah, ora atos, atos pek kula. Lho. Kula dongake mugi-mugi sedaya kemawon dados sugih. Krungu kupingmu. Kono cepet to. Amin. Sik to, sampean iki mbolon. Berarti penting sugih. Kula dongake muga-muga piyai kene pinter nggih, Bu. Muga-muga sugih. Pinter. Kok iki lho loro karo iki kok sugih ya heeh. Pinter ya heeh. Loh, paling gak iki nek manusia hidup di dalam ning donya ngene iki, Met. Ning gone warga dalam kehidupan iki kudune duwe skill SDM. Halah, panggah penting sugih. Lho, iki mau lak penonton. Ya. Yoga sak sindene le takoni. Ya. Sak Pak Dalang. Tak dongane muga-muga yoga karo sinden karo dalang pinter nggih. Pinter ki wis kaleksanan. Nyatane iso dadi laras sing apik kuwi wis pinter. Heeh. Muga-muga sugih. Amin. Butuh sugih arek. Lah janto pinter cek butuh sugih. Lah, Sik iki tak bantah omongam iki, Met. Omongam tak bantah nek iki. Lho. Saiki kowe nek Pak Lurah pamane ya Pak Lurah iki kudu duweni pinter, skill SDM kudu dhuwur piye carane mbangun desa, nata desane, pembangunan infrastruktur ben maju, Met. Jere sapa? Jareku. Lah Pak Lurah ora sugih saiki ya dadi omongan kok. Iki lho, dusun iki lagi Cangkring Malang. Cangkring Malang. Njaluk sumbangan. Ya. Besok ae lah gak ndidit ngono. Balik. Ya. Lurah apa sok gak usah dipilih ya aku. Ayo, ya ora omonganmu. Lho, oh penting sugih. Awakmu merongos ning kene iki gak gara-gara duit, gara-gara apa? Heh. Ayo rungokno kowe. Penting sampean iki. sugih. Betul lho, logika. Betul betul Bu iki. Lah pancen betul lah. Lho, tapi nek duwe anak nyuwun sewu lho, Met, duwe anak iki kudune pinter. Disekolahke. Lho, nak anakku sekolah ke ora perkara ben pinter kok. Lho, ya ben pinter nek aku anakku kok, Met. Anakku gak. Lho, ya wis ben padha karo kanca-kancane ngono tok. Dadi esuk enek kegiatan adus nganggo seragam budal, pinter masalah ora wis gampang, pikir keri. Jane ki wong apa to, Met, kowe iku, Met? Lho aku wong gak umum kok, Mas. Wong maratuwaku ngrasakno aku bingung kok. Sik to kandhane. Wong ki nek pinter, nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek wong pinter, wong bodho ki pangane wong pinter. Kok iso? Lho, kowe saiki ngandalke sugih tok, kowe iki mongko barandingah blonjo dolan barandingah iki kudune jajan, kudu mbutuhne skill sing hebat. Diapusi. Kowe diapusi karo karyawanmu. Lek wong sugih gak apa-apa, Mas. Lho, apusono sedina ping 3 gak masalah. Saiki diapusi, sesuk jek sugih. Hehehe. Cah santai kok lho. Lah, nek wayang iki kudune ya pinter dadi dalang, kuwi kudu pinter dadi yaga iki kudu pinter. Mas ya pinter, nek gek nek wong sugih sapa sing nanggap? Ayo. Ape wayangan omah kok genjongi debog dhewe. Ayo. Lah, nek wong sugih iki penake nggo ndi wong sugih? Duh, enek apa-apa bermanfaat, Mas. Acara ngene iki, acara dusun desa kurang sumbang. Upama ana masjid, Masjid. Pembangunan urung dadi, Keramik kurang dadi. Ngandalke wong pinter tok. Ora iso. Lho, wong sugih. Lho, nek ora enek wong pinter piye carane mbangun masjid kok ben kokoh, ben kuat? Ayo ditukokno semen, tukune nganggo duit. Sumbang masjid. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho, sik sik. Kok bojo kok mbok keramik iki lho? Wah, kileng-kileng. Iya. Omahe dikeramik. Omahmu dikeramik. Mergo kowe Sugih. Upama wayangan bengi iki ngandalke pinter tok, ora enek wong sugih. Iya, repot no. Upama anggarane kurang bengi iki, Met, Tutup. Ah. Wong sugih kok. Upama wayang iki bayarane kurang, Kurang tak tutup. Upama ndelalah bayarane dagang kok bengi iki. Hah. Lho, gak awake dhewe to. Lho, kowe wong sugih lho, Met. Kowe berarti nang kene bengi iki kowe ora njaluk bayaran. Nggih, Bu, nggih. Mergo kowe sugih, Met. Wis gelem nyumbang karo Piyai Cangkring Malang kene. Cangkemmu sugih cek upama e. Cek upama kok wis disiarno ora bayaran. Wah. Lah, wong sugih upama kok ya mbok omongne. Eh, tak omongi. Ana apa? Cangkring Malang. Terus endi desane kene iki? Karangrejo. Carang Pring. Niki Carangrejo. Lah iya, saking akeh. Carangrejo. Niki diluk engkas. Ana apa, Mas? Wulan 8 Agustusan. Nanggape campur sarine Komet CS. Komet CS. Terus pengat solawatan bulan 9. Songo sapa, Met? Sing ngaos. Ning Umi Laila. Kuwi yo gak enek aku. Enek kowe nek. Ape ra nekakno kene dosa. Lho. Sik sik. Sing Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Iya. Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah nggih. Ha, nang ku nak kira-kira gak percaya tak DP. DP, Met, ra apa-apa. Umume rak sing nanggap Nanggap. sing DP. Iki gak sing nanggap aku tak DP sih. Kowe mulane omahku loro kentek. Lah, perkara apa? Ya tak nggo DP. Oh, dagelan kok ngeyel iki lho. Ben payu. Oh iya, sing penting iso silaturahmi arep. Ora ya tanggapan kok silaturahmi omonganmu ya. Ya sik to, Met, nek Pak Lurah ngiyani iki sing ditekoki wargane. Nyuwun sewu nggih, Bu, nggih, nggih Pak nggih. Upama bulan 8 kali bulan 9 piyai kene nekane Komet neh pripun, cocok napa mboten? Pak Lurah, suara rakyat adalah suara Tuhan lho, Pak, niki Pak. Nah, iki lho. Iya. Cocok. Mulane ngene, Mas Komet, nyuwun sewu Mbak Sampai Cak. wulan Cak Slendro. Nggih. Cocok, tapi nggih dalange kudu dalang roman lho ngoten. Oh. Campur sari, Pak, kalih anu solawatan, mboten dalang. Pak ini nglayani campur sari. Tapi campur sarine Komet mau pun DP ya, Pak. Sampai nek nonton gak apa-apa teko ya, Met, ya. Apa paron ya paron? Ora iso lah. Sampeyan campur sari sik wulan 9. Aku bendina iku campur sari pisan. Eh, Lah, bojoku jenenge Sari. Oh, bojone Sari. Bendina Oh. sore bengi campur sari. Sari wong kono Sari kalih rapet nggih niku nggih. Enggak. Sari rapet. Kan bojone dalange jenenge Sari Puspa. Oh, Sari Puspa. Oh, nggih. Mulane ngeten, Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Mas Komet. Iya. Sampeyan iki dibutuhne wong akeh dijaga kesehatane. Mergo yuswane sampeyan pinten umure? Ya wis enek lah 45 lan. Umurmu, Met? 45. Nek Mbak Cangik, nyuwun sewu, Pak Dalang Rohman. Wah. Roman yuswa pinten, Bapak? Kula 60. Lah iki. Lho, masa nggih? Nggih. Modele kok kaya 59 to? Oh iya. Lah, wong kacek setahun lho, Met, kacek setahun kok ya. Iya. Kacek Makane setahun. makane layak wis ora enek untune iku layak. Oh nggih, wong Lah. jenengan mesti genje dadi Iki untune gletak-gletek mula lali. Awe gumun, Met. Biasane lek dalang kondang iki, dalang laris, cekelane iki HP iPhone. iPhone. iPhone 17. Paling enggak minim 13 Pro Max lah. Kowe ngerti iki mau apa? Cekelane apa, Met? HP sungut. Iki gak apik jarene sing mburi kono. Iku apa gak apik lho, Pak? Ya apa? Iku gawe kuping. Nyapa ya hati? Ya ora, mergo ngene, Met, dari segi fisik kaya Fisik. bae kurang dijaga kesehatane. Kaya panjenengan Mbak Cangik, Mbak Ibu, Mas Komet iki ming sharing. Nggih. Iki ora nuturi iki ora. Nek segi dari umur 40 munggah, iki biasane kekurangan B3, Met. Napa niku? B3. Lho, iya ta, Met? Kok malah meden-medeni kancane lho kowe. Alah alah, sing nomor 1 iki balung padha linu. Nggih mboten, Mbak Cangik? Nggih. Oh iya. Pasti iki. Oh, iya bener. Sing nomor 2 niku budek, nggih mboten, Mbak? Nggih. Oh, nak kuwi aku sik normal kok kono nggih. Durung kono durung. Pasti niku kemene umure ngunjak terus saya suwe iku pasti balung padha linu, budek, sing pungkasan kuwi bawur. Apa iku? Gak roh wong ki lho, Met, ngene iki lho. Mripate mlak Jenenge- blawur. Nah. Ngomong PC ngono. Apa PC ku ora Honda, Met. Honda PC. Tak tapuk sisan ya. Kudune kuwi di apa iki di kudu. Lah kene cah sihat tok. Ya ora. Mas ya usiane olahraga tak jaga. Alah, paling-paling kaya kowe iki balungmu ya mesti linu. Lho ora lho, sik sehat Jajal alhamdulillah. pamane ngene. Ora apa-apa. Ora krasa pancen sik olahraga terus kok. Aduh. Nah, iki jenenge balungmu do linu iki. Eh ngene. Linu. Balung do linu. Lah balung dikene ngene kabeh sapa wong yo? Eh, carane kuwi enek, Met. Carane balung linu. Carane balung padha linu ben sehat kuwi. Ya ditularno karo cangkring malang kene. Iya, kaya Mbak Cangik nyuwun sewu dipun serat iki carane. Monggo. Carane dipriksakno ning gone dokter. Dokter. Sedina biasane nek gak disuntik, diwenehi obat. Aja suntik aku. Gini. Aja suntik aku, gak wani aku. Lho lah gini, Met. Wah, lara, gak seneng aku. Loh, Aku pil ya aku. lho nek pilku genah, carane anut anjurane dokter. Iya. Satu hari tiga kali. Tiga kali. Esuk Besok loro, loro. Awan loro, sore. Awan loro, sore lore. Sore Sik to. Esok loro. Esuk loro. Awan loro. Awan loro. Sore Sore lore. Eh, Awan sore ror sore lore. Sore roro. Esuk loro sore rore. Eh, Soro roro. Kowe malah bingung. Aku mau kok jero wis bener kok. Lah ya maksude Wong wis ngomong esuk loro sore lore. Lho, Ih gara-gara pil pe. Maksude esuk ku Iya. loro awan loro sore. Eh ngene lho, ngene. Ya, sore ngene. Sore ngene. Carane wis ngerti apa ora ngombe obat iki kaya kowe iki? Ya ora ngerti wong aku ora tau lara. Eh, lara kok larang. Eh Indonesia. Carane nek kowe pengen sehat, nek esuk kuwi carane ngombe pil utawa nguntal pil. Iya. Nek ana bocah sekolah mangkat sekolah kuwi untalen, Met. Sak sepatu-sepatune. Seragam ngono langsung digelap. Maksudnya iku nek ana bocah sekolah mangkat numpak sepeda untal, Met. Lah iya, Mas, berarti rak sak sepatune. Sepeda ya aja lho, iki gak kolu kowe. Ya Allah le, Met, Met, bocah kok goblok kuwi. Maratuaku ya omong ngono. Lho, maksudnya kuwi nek ana bocah sekolah mangkat kuwi wayahe nguntal pil. Wah, lah ora. Roro mang lho, Met, ah, esuk ro. Kowe ora omong wayahe kok. Esuk Nek bocah sekolah budal untalen lho. Bocah sekolah ora roh dosa, ora roh apa-apa ya kon nguntal. Maksudnya mangkat kuwi wayahe nguntal pil iki Pil. esuk. Lek awan Awan ki anggere nek wong adan dhuwur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, untal. Cek langsung cek. Hauk. Oh, sik sing adan nggonku gedhi, Mas. Aku apa kok lu aku? Jenenge Kamdi. Ya Allah, Mas, iki wong goblok iku. Maksude kowe iki nek ana wong adan ki wayahe nguntal pil. Wah, lah ngono to. Lah kowe mbok untal adan mbok untal nyapo? Iku nek awan. Awan-awan. Sore. Sore anggere ana srengenge kok ambles parake ngulon untal, Met. Wah, panas no. Srengenge. Panas, gak iso. Iya. Patokanmu angel kok. Maksude wayahe ngombe pil ngono lho, Met. Ya ampun. Omong sing jelas ngono. Tapi ya wis jelas ngene lho iki. Oh, iso. Carane kuwi nek kowe pengen sing ramuan utawa sing tradisi, sing herbal enek. Jamu ngono. Jamu. Pomo kok awakmu pegel-pegel kesel ngene iki aja ninggalke ramuan tradisional. Met. Tradisional. Kowe pamane kok anggere awakmu kesel pegel ngene iki kowe ngombe jamu sing digendong, Met. Bakul jamu sing digendong. Bakul jamune sak loro to. Lho, Lumpuh. Bakul jamu digendong. Maksudnya ku bakul jamu sing diadai botol kuwi lho, Met. Lho iki jin apa bakul jamu kok? Bakul jamu diadai botol iki sepiro gedene bakule? Aduh, Met, Met. Maksudnya Ting, jero botol. bakul jamu sing diadai dunak nang mburi iki lho. Walah, kowe periksa ta. Lho, bakule diadai dunak. Jamu iku lho pegel linu, asam urat dan lain sebagainya. Iya, ya. Yung yo apa, Nduk? Nggih to, Mbak Sani nggih. Kepitung cara ngono alus basane. Pripun? Iya, Nduk. Halus basane. Lah nek kono iku lak jare nguntal ayo. Heeh, lah nduk kene kok gak apa, Nduk, ngelek. Lah, ngelek ki lho, Met. Carane kowe ngelek bakul mang, Met. Ngelak. Heeh. Aku padha karo HP ku yo ngelek ki. Ngelek kuwi iki. Kuwi kudune ngono kuwi, iki biasane balung padha linu. Rak ngaten to, Mbak Cangik, Mbak Limbuk? Nggih. Pasti. Mila niku aturi anak kula Limbuk wau pun leres, Mas Lindro. Menawi Bojonegoro niku kan nguntal. Nggih, mriki ngelek. Iki apa, Nduk? Ngelek iki. Lah, ngelek iki. Wis. Kono, Met, nang lek-leken kono wis. Wah, jenengan riyin monggo kula aturi ngelek. Kuwi Ora tau ketemu. Ya tadi omongi aku asline musuhan karo iku. Rasa digagas ben ngelek lah, Met. Bane jenenge Pak Roman. Roman Rokim. Iki ngelek ki mau ki nek sing nomor loro iki biasane budek, Met. Apa iki? Kaya kowe iki budek. Kok Kate kaya upama, Mas, Mas, Dalem. Namine sinten? Komet. Omahe ngendi, Mas? Bojonegoro. Sampun kagungan bojo, garwa? Kagungan. Pinten, Mas? Tunggal. Anake? Kalih. Anyanyane. Apane? Budek kowe iki. Wong budek ngono kok gak ngaku to, Met, Met. Lho, ora, sik sehat to. Mas, namine sinten? Komet. Omahe ngendi? Bojonegoro. Pun kagungan putra? Empun kalih. Meh. Heeh. Budek ngene kok, Met, Met iku kok. Piye bocah Iki iki? budek ya, Met, asline kayak Met. Mas ya kowe ya budek. Ora iso. Namanya siapa? Slendro. Rumahnya mana? Blora, Jawa Tengah. Anaknya berapa? Satu. Alah mana? Aku mang rene numpak mobil, Met. Alah mana? Mangan bebek goreng enake ndak umum, Met. Alah mana? Alhamdulillah ning gone Pak RW disuguhi jeruk, disuguhi manggis, disuguhi apa iki jenenge kopi. Alah mana? Aku dikai mangan ning kono enek rendang, enek opor, ana rawon, Met, enake ndak umum. Alah mana? Pak? Alah piyai kene grapyak semanak dalange Pak Roman wayang bengi ki apik ndak umum, Met. Aku dhewe gak jelas kok kowe jelas. Aku dhewe lo bingung. Alah mana kok ya dijawab ae. Sing penting kan gak budek to, Met. Kuwi ora budek ning kuping usul. Lho, wong sing penting iki ndak budek, pinter, cerdas. Iki biasane budek. Budek. Sing nomor telu iki sing pungkasan iki bawur. Bawur. Utawa nek mriki napa, Pak, nek bawur niku? Picek. Blawur, nggih. Oh, blawur. Blawur, nggih. Blawur, Met. Blawur. Kurang kasar Jombang kok blawur. Lah apa? Picek. Iku anake kuwi kok. Oh iya. Iya. Ora sate deng aling-aling kok ya, Met. Iya, iso. Dadi iki pas, Met, nek motone blawur piceken. Blawur. Gak wani. Kuwi kaya kowe barang iki kurang awas. Kurang awas piye to? Kene jek jelas. Iki piro? Iki piro? Siji, Iki loro, iki telu. Ora iso lima. Lho kok lima telu? Lima ya, Met. Kok iso lima? Lah sing dodok iki rambut hitung loro iki. Wah. Kok gandeng ngene kok lho. Iki ya melok. Melok kancane kok ora melok iki ya. Berarti piro iki? Iki lima. Oh, 6. Lah kok iso 6? Lah iki gagange lho. 6 kok. Lah iki jajale tanganmu. Ngene, ya ora 6. Ya 7 ya, Met. Kok iso 7 iki lho? Lah iki 5 iki gagange, lah iki wite. Enek wite ngene kok. Itu. Itu. 8. Lah kok iso 8? Lah iki gagange. Lah iki wite. Ya. Lah iki wohe iki. Nggonmu kok cilik. Mbok bajindel iki. Lah wohe kok mbok krekep ngene kok. Kok cuwile layak bojomu kok WA aku ae. WA piye? Gak. Wah. Lali. Wo. Niki piye? Mbak Cange, Pak Roman iki. Keceplosan. Koncoe, bojoe arep di WA-ni terus. Aku jan kuwi tak jaga, Mas. Lah kono WA terus. Wis. Oh, ora nyapa-nyapa kirimi foto. Lah aku kan yo ingin lho. Oh, alah bintung iki, Met. Sumpah lagi pindho. Anu pi gak. Sik, tak urus kowe, Met, tak urus kowe, Met. Nyapa to, Pak? Kanca lho, Met, kanca lho, Met. Iya. Masa bojoku pincang aku ya doyan, Met. Ngene iki, Met. Duh, sing pincang ta? Ya pincang iki. Mosok sing kuwi. Ya bener. Bojoku sing pincang ngene, Met. Gak masalah aku pas mendem kok. Ngawur ae bojone. Menghibur Cangkring Malang. Lah nek menghibur iki ya nyuwun sewu, Mas. Iya. Piyai kene iki wis pirsa, Pak Lurah serta ketua panitia iki wis paham. Selain Mas Komet ku pinter nglawak nggone nglucu ndagel. Beliau itu punya talenta yang luar biasa, tidak seorang pun yang tahu dengan talenta Mas Komet. Jadi siapa? Jare bakul-bakul iki mau, Met. Suarane Met MC iso kowe? Oh iso gaweanku sak urung ngene iki MC ya. Sak upama MC kaya orkes mau sore campur sari Pangan aku. Iso tenan ra? Iso. Jajal pamane MC. Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir tentunya di kawasan Cangkring Malang tentunya, Cok. Untuk Anda semuanya yang sudah hadir. Meskipun dalam keadaan hujan rintik-rintik, namun tidak menyurutkan semangat Anda semuanya. Mulane aku gak iso ganteng iki gara-gara mbok ngenak-ngenane lho. Iki irung apa talang jane? Lah aku kok mbok kon apa iki ngelek tanganmu to, Met? MC iya kudu MC ya lah aku kon mbok ngelek tanganmu ngene. Alah. Teko telak ya, Mas. Mulu. Kula dikon kon ngelek. Anakku tanganan dulu kok. Pitados Mas Slendro. Nggih. Ah, kula kapan dari ini kan diparingi informasi saking Abah Kirun. Nggih. Lho, anu Pak Roman, nek Komet wis sembuh wareng iso, wis cocok kuwatir. Tenang nih, Pak. Sing ora iso ming bayar utang tok, Pak. Ya, Met ya. Lah niki lho. Ana niku mboten serius teng kula. Pak Kirun, cara multi talenta, dawuhe Pak Kirun ngoten. Ora resep yai kene sapa sing ora pirsa. Met guyune iki sithik wae. Heh? Sithik ae kaken kuwi. Oh iya. Oke, baik Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Saya panggilkan salah satu artis yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah tentunya masyarakat Cangkring Malangco. Ada siapa dia? Bujat irungku. Jare kon siti. Maksudnya sedingan ae kok. Jaremu Kowe iki jane gebres apa arep nyarke MC? Sedengan. Sedengan ae iki kok kocluk. Oke, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Ya, iki lho, Met. Hadir tentunya spesial di kawasan Cangkring Malang, coy. Ada deretan artis yang sangat istimewa untuk Anda semuanya. Tak panggilin satu persatu siapa dia. Metu ora? Metu teleke. Wong ora tau bener. Ya ora bener nyarno iki sing apik, nek MC dangdut. Dangdut. Upama MC dangdut, Met. Delalah nek sing nyarne iki nyuwun sewu ya Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wong jok kala mangsa iki nek wayah sasi ruwah, sawal iki MC iki entek, Met. Entek rame kok. Upama delalah nek penyare nek MC-ne umure 79 ngono piye, Met, nek nyarno, Met? Dadi MC. Nggih, jelas Lho, iso. Lah karo pake kan gak tuwek MC iki. Saya dangu ini kan menungso sang saya sepuh. Sang sepuh lah. Kreativitas anak muda niki berkurang mergo seolah-olah dipandang sebelah mata seniman Tuwek MC. ya? Iya, umpamane MC tuwek, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Saudaraku, masyarakat Cangkring Malang tentunya. Ada beberapa artis untuk Wis ambulan Pak, ambulan Pak. Wis sampe bongkoe cek MC lho. Lah wong wis bongko ape wis wayahe kok ya dadak MC. Sing keterlaluan kowe nyapa nganggep MC calon mayit iki ya. Lah, nek iki kowe ora mungkin iso, Met. Apa lho aku sing gak iso? Upama kowe nge-MC ndelalah nge-MC-ni wong mati kowe iso apa ora mbrangkatke wong mati? Niki angel nggih. Ayo ora iso ngene iki. Angel. Teng Jombang nggih mboten enten lho. Mboten enten to niki. Mboten wonten Mojokerto nggih mboten wonten. Mojokerto ndek enek iki, Met. Dangdut. MC. Dangdut. Nggih. Lah ya cara dangdut. Dangdut, cara dangdut nge-MC ni wong budalke wong mati nganggo nada dangdut. Ora? Iki jarene Pak Ketua Panitia. Iya. Lek aku nge-MC iki, engko ditambahi 500. Sapa sing ngomong? Hah? Pak anu, Pak Eko. Gak. Lho, lah ketua panitia Pak Eko iki? Aku usul dhewe. Oh ya wis. Yo, Lho, mayit kok tak yo. Mayit budalke mayit kok yo lho. Lah tapi versi dangdut kok. Oh iya iya. Yo, Bapak Ibu hadirin para pelayat yang sangat budiman. Perlu Anda ketahui semuanya, cow, bahwa mayat yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu, mari kita doakan berada di tempatnya di sisi yang sangat disayangi Allah Subhanahu wa taala. Ada siapa dia? Saya napa saya? Piye tak budalne, Pak? Kok ngawur Maksudnya wayange. wayange dibudalke. Ya lali aku. Wow, ning luar biasa tenan Mas Kemet iki. Alhamdulillah. Nyolong kethek tenan Mas. Nyolong petek kok kethek iki jane. Lah tenan kok paribasane iki didelok dari segi piyayine ya ora gedhe, ya ora cilik nemen-nemen ning suarane ketok gedhe enak. Landu. Heeh. Wis kaya apa iki bathok bolu isi Telek. madu. Ya. Kula nggih mboten nyangka Mas Lendro. Dalem. Nggih. Pinanggih wonten lebet iki pun nyangka nek Cak Komet ternyata talentanya betul dawuh Abah Kirun luar biasa. Pak Lurah mawon mau sampun nyuwun tekok kalih kula. Nyuwun pirsa, Pak Lurah. Terus pundi, terus pundi? Mas Lendro, Mas Komet iku didelok kaya ngene iki piyayine meneng, ngombene apa, Mas? Kowe mbok omongi Mas, ngombemu apa, Met, Mas? Banyu aki, Mas. Lho, niki lho. Lah, jenengan pengen kados Mas Komet ngombe apa, Met? Banyu aki. Lah, sesuk panjenengan nek bar mayang ngunjuk mawon banyu aki ya, Met. Oh, ngoten nggih. Nggih, Ah, mungkin. mboten napa-napa. Sedina pira, Met, carane, Met? Ya? Sedina. Pokoke esuk loro, sore rore, rong gelas. Oh, 2 gelas. San surata potong ngono kene. Yo, wah apik. Kuwi nek sone apik kaya ngene iki. Mak iki, Mas, ya iki ya apik lho. Sok-soke kala mangsa nyuwun sewu, Mbak Cangik, Mas Komet. Niki son rak biasane sone ming mek sithik mawon ngoten niku. Cilik gek senapa spekere jero kuwi wis do suwek kabeh lho, Met. Kuwi piye nek Aku tahu tanggapan ke son tahlil. Mini combo kuwi ya? Mini combo. Setelane gur telu, Mas. Bass, volume karo treble. Treble. Kuwi telu tok ya. Ora nek apa Aku efek ki nek. arep gak mangkat ki kok ya duwe. Mangkate lah ngono. Bareng aku lagi salam wis gak jelas blas. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teraru punika wonten terkene sasare kerep. Wonten sampur sari sekararat. Dadi kok dodon ki koyo campur sari kok jenenge sekarat ngono. Padahal ki sekararum karepe ngono. Mergo gak jelas gara-gara sone bosok. Sone bosok campur sari sekarat. Iya. Sekarat Nek dhewe. son iki rak ya penak to. Penak, Mas. Nggih. Dari beberapa widodari, Mas Komet. Nggih. Sindene yo akeh ya, Met. Nah, nggih. Nggih. Wayu-wayu gek wedok-wedok kabeh, Met. Wedok, eh? Cara kowe kon milih sinden Jiro Lupat Monem, sing mbok pilih sing ndi, Met? Aku. Ojokane Sing ireng iki ya, Met. Ireng ki gak lanang to, Afi. Gak wani karo sindenku sing lanang gak wani. Wani aku. Wegah. Napa kowe kok wegah? Masa kamu itu ndak tahu loh? Jarwo, itu lanang. Iya toh? Dari samping kan roto toh. Kecaranya apa, Jarwo? Nah, itu. Kowe kok ngerti nak suarane Jarwo? Yo ngerti, aku tau duwe TV. Kancane Jarwo Yo, sop anu kancane Jarwo kae sop. Sapa? Jenenge sapa kae kancane Jarwo? Adip ta Sing- sapa iki? Iya, Bos. Ya kuwi to. Jenenge sapa? Sapa sapa ah sapa Jarwo? Nggih, sapa? Lah, lho lah nggih sapa? Lah ya sapa? Sing Oh, Bos. Lah sing ora sapa? Lah yo. Jarwo, Jarwo. Sapa? Lho. Lah Suarane ya. Jarwo piye? Sekarang ya, kamu itu dibilangin kok ya. Sini, Adit. Sapa sapa? Iya, Bos. Sekarang, Bos. Adit, Adit. Bang Haji, Bang Haji. Upin, Eh? Upin, Upin, Upin. Itu malah kartun kabeh keton aku nganggur. Ya iso kowe kudune iki seolah-olah dagelan iki sapa ngerti? Jarwo. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Suaranya sapa? Sapa? Goblok. Sapa? Cah cilik apa lo? Suarane sapa? Bang Haji. Rhoma Irama. Iku suarane Bang Haji Rhoma Irama to. Jangan lupa minum yang ada gambar badaknya. Apa itu? Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Aku tuku loro dadi sikile 6. Oh, Ya kan? ngono kuwi ya diomongne nek kowe iki tuku loro iku jenenge blarutan sing mbok tuku iku. Larutan, blarutan. Lah tukumu loro e. Sinten Sinten? sinten kepareng jumeneng riyin, Pak? Lah monggo jenengan pilih sing namine sinten mau? Sik, sik, sik. Bebas. Sing milih, Bebas, nggih. Milih, Met. Tenan bebas? Nggih, monggo. Pojokan niku sing beto HP ijo. Sing HP ijo sapa kok? Nah, niku. Met, Met iku wis expired, Met. Heh? Wis expired. Aku senenganku ngono-ngono kuwi. Ah iku Mbak Iya iku wis. Nek kuwi wis gak kakean permintaan, anggere nek dhuwit klitik karonan remason beres. Sing toko beres ki. Lah kuwi anggere iso umur-umur sakmono anggere iso glegek nek apik to. Lah glegek wis bolak-balik nyekeli kok kuwi nuntun no, Met. Yo milih sing apik. Nyuwun sewu, kula ngambil sindene sunggal, Pak. Monggo. Niki wonten Mbak Denis. Mbak Denis. Oh, Mbak Nggih. Denis, Met. Wah iki. Tapi Ya katut. Iki putrane Mbak panjenengan. Cak Slendro. Nggih dawuh. Mbak Denis nggih multi talenta cuma nggih materialistis. Loh, sekarang nyuwun sewu, Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Dalang. Wanita itu harus materialistis, seorang laki-laki harus kerja keras demi menghidupi seorang wanita. Wong wedok kok ora materialistis jenenge wong wedok kocluk. Nggih. Ya, Met ya. Eh? Ya, Met ya. Heeh. Aku gak eruh lho padahal. Wis to, kowe mbelani Ayo, aku. Nduk. Mbak Deni sing pundi, Pak, nika? Niku sing Mesti iki bocahe nek Denis lho, Met, biasane tanggoku iki Denis iki pawakane iki lencir kuning cilik, wong ayu. Ora mesti. Iki gak. Lha kowe karo to, Met? Lah, aku suwi karo kene kok. Maksudnya pacaran bebojoan? Eh? Pacaran bebojoan? Gak ya tak batin tok wis suwi ngono. Lah wong batin suwi kok mbok omong. Suwun sewu. Wonten diajeng Denis. Langsung disepoti to. Anu lho, Medal ngriku napa teng mriki? Teng mriki, Pak, teng mriki, Pak. Iya. Campur sari ini. Teng mriki nggih. Nggih. Teng Pak, oh teng panggung nggih, ngapunten nggih teng mriki nggih. Lah iki, Met. Bocahe wis ayu, Met. Ya ini. Monggo Cak Komet disuluki. Larase disuluki. Nggih. Tuk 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 Tok. Wah, niki serpek nggih. tuk tuk tuk. Oh, niki serpek Jawa Timuran nggih, Pak nggih. Wah. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Denis. Mikrofonipun sampun Untung diasor. tak gawa kentongan malah. Lho nggih. Wah. Benjang nek menawi tanggapan malih mangasto kentongan nggih. Ah, nggih. Wah, selamat malam wilujeng dalu Mbak Denis. Nggih wilujeng dalu Kang Mas. Wah, pripun kula niki ming ngerti asmane mireng ning ora ngerti karo piyayi. Nggih kula nggih dereng tepangan kaliyan jenengan nggih. Paring asma kepanjangan Oh kula Denis. Mbak Denis. Panjang sekali namanya. Siapakah dirimu? Nanti saya fotokopikan ya KTP-nya ya. Ini mau mek mekar apa mek apa? Pakai FIF saja. Oh FIF. Iya. APE Dira bunganya 13%. FIF saja 7%. Oh apal men nasabah Iya, lama betul ya. sekali. Nama-nama siapa? Denis. Rumah-rumah. Rumah saya. Iya. Rumah yang mana ini? Rumah yang sekarang ya. Oh rumah sekarang. Rumah sekarang ada di Bening, Gondang, Mojokerto. Oh, Gendang. Yang Halo, halo. Pun kenging. Ai, cola. Bajirut kok. Weh. Mbak Denis nyuwun sewu, pepatah Anjing. sudah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ah-ah. Paring asma kula selindruk saking Bluro Jawi Tengah. Oh Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jauh sekali ya. Betul, 5 jam dari 5 sini. jam dari sini. Oh. Gak apa-apa bayarannya kan akeh toh. Alhamdulillah, saged silaturahmi. Ngene iki awake dhewe ketok grapyake ya, Mbak. Lah ya. yo nek bayarannya akeh aku mbok yo dikeki dikit. Selamat malam, Mbak. Sopo sih? Loh, Sopo? Saya yang namanya saya Sopo iki? Eh kok sawangane kok sok kenal banget kenal yo, Mbak, yo. Kan kita belum berkenalan Nek awake yo. dhewe biasa melok Lah ludruk ku yo, Mbak yo. iya, kan awak dhewe wis biasa wong biasa nang pasar Mojo Agung. Kuliner. Dodol berambang kan Iya, yo ambek padha aku. Mojo Agung awake Sopo dhewe. sih? Sopo sih? Mas Cecil lo belum kenal gua. Eh kok elek ngene mang kok yo melu aja gawe rai sing iki po. Kayak Sing siji, sing kayak ruwae. Yang satunya belum garing, jadi ini enaknya. Sing kapanane kok mamel kae to? Hah? Sing mamel iku to? Lah ngono kok yo. Wis mamel ya iku gak usah digawe iki yo gak usah digawe ganti liyane. Aku sing gak liyane kae diteleki pitik ya Met Iya, ya rai. makane temen tuh yo, Mas, yo. Rai sing nomor 3 diteleki pitik ya Met ya. Eh, Sing iki diteleki jaran. Iki gak repot tak siri ya wis iki. Apa iki Mas? Apa kuwi? Omongane gatel no. Disiri piye sih? Ora yo diteleki jaran lho. Loh, iku jenenge anu Mas, rejeki. Rezeki Met. Heeh. Biasane nek diteleki cecek iki biasane untuk Biasanya kan nek titik to, titik kok tai lalat jenenge to. Iya. Nek tai lalat kan cilik to. Cilik. Lah Nek nek- gede Tretong. Iya. Ya. Sama pelok ngono. dazo. Neng nyuwun sewu lho Mbak Denis. Anjir, Kang Mas. Piyayi kaya panjenengan iki degane klopo ijo bejane sing dibojo piyayi Nggih, ayune nggih, kaya. nggih, Kang. Sampeyan duwe pacar apa ora to, Mbak? Dereng Duwe iki, Mas. bojo? Sampeyan iki ora duwe pacar. Anjir, dereng. Ya ampun kok padha karo aku yo Lah duwe iya, pacar. ayo yo piye? Oh, pacar-pacaran yo. Ya apa iki njaluk Eh. nomor WA-ne apa piye? Mbak, Apa? wis mbok pikir tenanan. Sopo? Duwe bojo nang urip nang alam donya pistane kok Di bojo kayak tremos. Lha gak apa-apa ganteng kok. Eh? Iki pelawak mahal iki. Ngene iki ganteng. Ganteng. Kucingku lho roh ki gabres. Lah lha apa? Iso pahing. Penghinaan, Mas. Penghinaan iki. Kowe ngenyek nek iki ya. Ngenyek iki, ngenyek iki. Jenenge kowe ora seneng karo wong wedok. Lah, Ngene iki iya. jenenge body-body sing semlohe, Met. Kowe ndek bojo lemu iki bejo lho, Met. Mergo wis ana parikane, ketu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune. Terus Artinya? Duwe bojo lemu aja mbok pegat ya, Met. Nek mbok pegat kuwi eman empuke. Lho, gak ya sih. Sing digoleki ku apa? Empuke. Kowe nek turu ngene, Met, ning gone mlumah kene iso mok nggo bantal, to. Miring ngene iso mok nggo guling. Jajal, Met, keloni sewengi miring ngene rak kram sikil, Met. Kuwi rak masalah empuke. Eh. Sing bener ngomongnya, sing santun. Lho, lah iya empuk to. Gak usah ngeter-ngeter cangkeme wi. Puk, puk. Walah. Pancen iku lambene dawa, Mbak, Lah, cara iso. Lambene dawa cara mesin saiki kombi, Mbak, Nek iki. Kok kombi piye to? Iku Mesin sing lugas. panen. Panen pari. Oh, iya. Oh, mana? Empuk, Empuk. Aja. Lho, lah nyapa, Met? Nek iso kon diet. Lah lah apa ngono? Lah kok diet Lah iki? kok iso ngene nyapa? Carane diet piye bojomu diet? Bojoku diet. Terus priye? Ambune. Lho. Ambune lho. Hubungane diet ambek ambu wi apa? Wah, gak ngerti anggere mapan turune diet. Kok ngene to aku ngono. Dadi wis tak pengen Walah. diet, aja sampai diet aku. Tibake bojomu bokonge bosok kuwi, Met. Kelepe bocor. Ora Ya, iso. diet. Nyuwun sewu lho iki. Ini digado napa dinapakne? Ya timbarne ngene, Met, ku terus digoreng bar kuwi. Heeh. Lho kok enak men to? Iki piye iki ya sibat multitalenta. Iki multitalent. Nglodroke ya apik. Cara pemain ketoprak ya iso, pemain film ya iso. Nek ndelok model-model ngene iki wis mesti apa ya jenenge ora bapake, ibuke mesti gak ado. Mesti yo apik. Cedak maksudnya. Wis maksudnya apa ya? Apa ya? Buah jatuh tidak jauh dari Dari Gak pohon. mesti. Eh? Gak mesti. Kok gak mesti? Nek colong bajing piye? Bajinge iki. Maksudnya ngeten lho, Mbak, kacang Piye, ora piye? ninggal lanjaran. Lah. Gak mesti. Kok ora mesti iki? Ya dilelesi wong kok. Ayo, Lah, kacang kacang atom. atom. Gak enek lanjarane kacang atom iki. Kacang atom mek ya lek ya. Terima kasih lo sudah membantu lawak kita. Matur suwun lho, Pakde Matur ya. suwun lo. Meneh dijak sepelan jari. Matur suwun kacang atomipun. Ya, Met. Dalam. Iki iki Mbak Denis iki tak rungo-rungoke iki piyaine selain nyinden iki, selain ngodruk, selain apa ngodruk? Lodruk kok Ngodruk. ngodruk. Ayo, selain ngodruk iki pemain film ya iso lho, Met. Lho. Cara peran adegan iki biasane nek film nyun sewu pirsa Rhoma Irama, Bu. Nggo pirsa kowe. Rhoma Irama niki gathukane biasane nek pramen atau pemain film gathukane sinten, Mbak A? Ani. Asu. Eh, Mbak. Asu asu gundule Ani. asu. Ya so. Iki Ani ani ani. Ani ani. Eh, kok ani ani? Ani. Ani. Iki Ani, ani. pramen Ani nek biasane sing ngiringi rak musik. Musik. Sarene iki musike wis mulih. Wis mulai. Diganti gamelan. Ganti gamelan. Wah, cara ludruk ning bahasane Indonesia. Ngono. Soale sosok ludruk ki lakone Sarip tambah oso. Terus? Ya gak iki digenti Ki anyar iki. Joko Sambang wis biasa. Iki digenti. Apa piye? Lakone Ani karo Rhoma Irama. Ani arep dipek bojo Rhoma Irama. Irama. Pake gak entuk. Iya. Sing ani sapa? Sing Ani kowe. Mergo Anu. kan pas. Sing Rhoma Irama sapa? Sapa nek gak bajul kae. Lah ya mo to aku elek ngene ganti raine so. Ora apa-apa. Gak enek liyane ta. Sampe mang nggo dagelan mek loro ta. Liyane Ora. golek ono ndek kotak-kotak ngono lho. Ora apa-apa dilu engko kene kayak kalender ya. Iya. Sing Kok kalender to? siano Sampe sik. namen. Siano sik ludruk Iya, apik iya. yo. Oh iya. Kene tak dong ngene ki ya. Wis, Aku demi iki ya. Aku Demi dadi warga. Pak Yani, Pak Yani. Bapak Yani. Oke wis. Adekane sik pertama. Bapake kok cilok. Mbok ya Aja ngono to. Iya. Oh, Ngono bapak ya ki ya bapakku bebas ngono los iku. Iki lakone aku berarti. Iya. Peran utama iki. Siarne nggih. Ya kono sik tong tak tok. Ngene ki. Monggo ya disiare. Ya, Oke. ayo kamu siaran rono sih. Apa jenenge ludruke niki, Pak? Siksa anu nggih, siksa budaya nggih. Nggih, ngawur. Ngawur. Rindu job. Nah. Aja ta. Apa jenenge? Sing penak. Ludruke Pak Roman. Roman CS. Apa iku Cak Slendro ya, Met? Eh? CS ki apa? CS oh ya. CS ki ces. Oh iya. Ini ces. Oh iya. Tak kok ya sing Iya, aku iya. gak ngerti ya. Gak. Ludruk Roman CS. Hadirin yang berbahaya. Eh, bahagia. Hadirin apa? Hadirin yang berbahagia, saksikan pagelaran Ludruk Romansi SA. Pada kesempatan malam hari ini akan menampilkan sebuah cerita Ani dengan bapaknya Ani digondol tikus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak bacok gitu. Lakon sebuah cerita cinta tidak direstui orang tua. Yuk tuntak tong. Duh. Dengan Mbak, ngangge ndok asin setunggal, Mbak. Nggih. Nyapa kok ndok Weh. Kok jek kok berjaluk mangan iki piye to? Kowe iki pemain disiarne kok tidak Lah, so. menghargai Wis ape main to? Gak penyiar sopan blas. banget kok. Pada pagelaran malam hari ini Ludruk Roman JS menampilkan sebuah cerita cinta tidak direstui oleh orang tua dengan peraga-peraga dan juga pemain-pemain terbaik Jawa Tengah dan juga Jawa Timur. Bapak Ani, Bapak Ani. namanya Mas Eko, yang diperagakan diperankan oleh Cak Selendro Muhammad Saputro, dan juga Ani diperagakan oleh Mbak Denis Wijayanti, Gendung petak, gendung petak, gendung. dan juga Roma Irama diperagakan oleh Bapak Roman. Loh. Loh. Pemainnya wis jangkep aja tutuk kene. Kowe Lah apa? Rumah kok ISIS. Lah iya. Aku iki lho kok. Diperagakan oleh Cak Komet Bojo Negoro. Selamat menyaksikan Ludruk Roman CS. Telunyur, Trung. telunyur. Padha nanti wong-wong. Sudah beberapa dina saya ini kerja. Nih, Beberapa hari dina. Sudah beberapa hari. Sudah beberapa hari aku nggak pulang. Sekarang pulang anakku sudah tidak ada di rumah. Sudah saya sekolahkan biar pinter, biar sukses menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Tapi kenyataannya Ani belum juga pulang. Ayah. Aku pulang. Slow motion. Oh, iya. Baleni, baleni. Slow motion ya. Slow. Slow alon-alon Slow. blok. Iya, Alon-alon. Ya. Ani. Gerakan diperlambat. Ayah. Sik. Sing siji iki kok gak slow motion blas to. Sing di Gedandul gandul. Oh, gamelane. Iki ndang to iki ndang di play maneh iki. Oh, iya. Iki bokongku. Ani. Play. Ayah. Api. Daya kundi. Iki keluarga koclok iki. Ayah. Hei, Ani. Ayah kemana saja dari tadi ayah? Ayah kok siku. Ayah. Oh lah, Ani PC matane. Ayah di sini. Ayah di situ ternyata. Ludruke Ayah. apik. Tung tak tong. Ani. Ayah. Ayah. Ani. Di reply iki, di reply iki. Ene lindu. Lindu lokal. Kok lindu lokal ngopo? Ora ngrasakno kuwer ya. Ora lindu. Makanya aja dipepet-pepet no ngono cek gak keri. Ani, Iya ya. kamu tahu nggak Ani? Bapak itu baru aja bapak pulang, ayah pulang. Ayah pulang kok Ani sekarang sekolahnya kok sering pulangnya telat. Ngapain aja Ani? Ya biasa lah ya, kan anak muda. Bukan itu, anak muda ini sebagai generasi bangsa sekolah yang pinter, yang pandai. Assalamualaikum. Sudah pinter. Sik. Aku metuku kapan? Tidak menerima, Oh, sik. tidak menerima tamu paket, dulu paket ya. ora enek. Oke. Ani, Ya ayah, ingat kata-kata ayah. apa ayah? Karena orang tuamu, ibumu sudah tidak ada yang mewakili hidup segalanya, hanya ayah Ani. Iya ayah, Kamu pengen apa Ani? Coba kasih permintaan. Pajero. Ah, bongko we. Oke, Ya, Besok saya curikan ini. Kok dicurikan, Ayah? Wis ora dadi paham rapopo. Motor keren mau selendang Janganlah, gedang. Ayah. Wong Mio ae kredit tok jaluk. Kan cuma Pajero, Ayah. Ayah belum kuat, Ani. Kamu sekolah yang sukses tidak boleh pacaran. Iya, Ani, Ayah. Ayah, Ayah, goblok. Mau kerja dulu ya, Ani. Kamu di rumah aja ya, Ani ya. Iya, Ayah. Iya. Tung tak tong. Ya, Ani. Ayah. Sik, sik. Kayak celeng. Weh, Eh? kowe dadi apa? Celeng. Dadi masalah. Loh, gak kowe iki lho peranmu dadi apa? Jere Roma. Lah Roma teng ngene kaya maling iki lho. Lah iki kok goblok. Roma isih berwibawa ngono lho. Loh, pertama wibawa, Oh, tapi iya. karena tidak disetujui oleh Hasu ini, saya kan Ayah. ayah ini, saya kan Oke, baik. diam-diam. Oke. Anggo musik. Iki etok-etoke genah-genah ngono ta? Oh ya. Ek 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 ek. Ani. Etok-etoknya saya kora-kora ya. Ani, aku sudah tidak Sik. Op. Lah kono nyapa to Ani kok nganggo ngenake. Walah, Roma Wong kotrok. iki film religius kok. Lah yo kok Kono malah nganggo Roma ngene. Oh, he, oh, he. Terjadi hong he. Ani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Iya, Roma. apakah kamu mengingat aku? Aku ingat kamu. Kamu Roma. Ya, Ani. Iya, Roma. Iya. Memang. Jangan, Roma. Jangan. Ani, Roma, lepaskan. Jangan. Iki Ani meteng. Ani meteng. Lah kok Ani meteng ki? Bener nak anake Roman. Anake kok Eko, pane Oh jenenge. iya Pak Eko. Aja ngono. Lah aku kudu piye to? Ani iki jual mahal. Oh, ngono baik. Heeh. Sik setelan jual mahal. Ani, Ana remote pokoke. Enten remote ta, Pak? Ani. Remote-mu nanti. Itu ada tombol power on off di depan. Hah? On off. Kok konslet? Ani. Aku sangat mengerti bahwa ayahmu tidak pernah menyetujui kita. Namun aku berjanji, aku tidak akan meninggalkanmu. Ani, Wong ngrintik. Romane stroke e. aku akan menyanyikan lagu buat kamu, Ani. Sepiro gambangnya, Mbah? Eh? Gambang. Wah, sah profesional iki nganggo apa-apa iso. Yo, Iso. Gambangnya, Mbah. Mari Pak Roman lho nanggape Harus organ bisa. ya pisan tok. Sebuah lagu buat kamu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Asik. Aku Ya ya. Nyapa kowe? Roma Irama kok gatelan ya Rama. Roma kok kocruk. Kok ya sing menyanyeni dadi Roma Irama iku. Taboke ngono kuwi dhek muni asoy. Kowe nek muni asoy, ah ngono. Kowe sing gak anu, kowe kudu senggak. Ah tak sogok, ah tak sogok. Heeh, ngono ya. Lho, Roma Pargo ini ke aku. Ya. Oke. Aku piye aku? Aku pun Tak mampu. Aku nyauti. Ya. Nyaut. Oke. Aku pun tak mampu. Mungkin sik diparani, diparani. Ayo diparani maneh. Malam ini Dung. ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Aku pun begitu, tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat. Tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani, Iya, Roma. Rasanya kita harus kawin lari. Karena sampai kapanpun orang-orang itu tidak akan menyetujui kita. Kenapa harus lari, Roma? Karena orang tuamu tidak Ani, ini siapa nih? Aku tidak apa-apa. Ayah, kenapa kau pukul dia? Aduh, Aku tidak melihatnya, Ayah. Ancok, Coba pukul lagi. Loro tenan ya. Lah botol wungkul rene. Sepelane gak ngono. Ya apa ya kon ya ben. Kowe ketok karo dendam iso mak. Lah iya ya ben. Pas tak keneno but bokonge iki. Wis saking aku ki mau lho gak ketok, jajal balenono maneh ta. Roma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengertilah, Ayah. Roma. Aku Kamu adalah sudah tahu gak? Ini Ani sudah saya sekolahkan. Mau apain kamu? Tapi dia mencintaiku. Tidak cinta-cintaan. Biar dia sukses dulu. Kamu kurang ajar ya. Jangan. Apakah Apa apa? aku bersalah Salah kowe. bila ku cinta Ani? Ora cinta-cintaan. Ora cinta yo wis. Ndak ku remok. Roma ora kajen belas. Tidak boleh. Kamu mau apa? Nikah sama Tapi kita saling mencintai. Tidak cinta-cintaan. Ani, apakah kamu cinta dengan Roma? Saya terpaksa, Ayah. Lho, lho, krungu dhewe ta. Loh. Ani terpaksa, Roma. Ani iki kurang ajar kok. Tidak boleh. Ceritane iki sampean wis pacaran karo Lah aku. ya kan cuma sepelan tok kan? Iya. Kan cuma Tidak boleh. perkara ning kene. Ani Iki iki engko sak metenge. Lho, iki lho ki. Eta. Lodrok kok sak metenge wo kocruk. Wis to, aku tanggung jawab. Lah nek sak metenge ra jeng ngenteni 9 sasi neh. Ya ora apa-apa, kok dicepetno. Oh. Bareng somben iki to, selawatan to. Enggak boleh. Ani tidak boleh nikah sama kamu, Roma Irama. Lalu aku tidak bertanggung jawab jika suatu saat nanti Ani akan bunuh diri. Apa benar, Ani? Kamu mau bunuh ke diri? Lah lah apa? Katanya Roma kamu saling cinta dengan Roma. Kamu tidak bisa hidup dengan Roma, Ani. Apakah aku mungkin bunuh diri hanya karena laki-laki seperti bedes ini? Ini sudah dua kali melakukan bersama ke. Gak selindro kasar. Seperti bedes ini. Gak masalah, Pak. Gak masalah. Itu bedes. Bedes iku napa, Pak? Ya rada dihalusne munyuk apa Lah, piye lah. pancen. Lah niku lho, padha. Podo. Malah gape bedese ya, Met, ya. Iya, sak Apik seretan apik bedes. Rada Bedes terkenal. kan jan cilik nemen-nemen ya, Met, ya. Heeh. Kaya nang nama negara modele. Iya. Apa? Bang Bedes. Bangladesh. Sim pedes kok. Ikut bang. Apakah Ani bener kamu mau bunuh diri karena Roma? Aku ki iya ta gak? Ya karepmu. Jane enake apa sih? Ya karepmu gak apa-apa emang. Aku yo gak kepengen lah. Tidak, Ayah. Bener kata Ani. Ani nggak mau nikah sama kamu. Ani maunya nikah dengan ayah. Lho lah kak yo ah. Digagahi bapakne dhewe. Astagfirullahaladzim. Apa itu? Terlalu. Kau sungguh terlalu. Kalau memang kau mau ambil anakmu sendiri, silakan. Namun ada satu syarat, aku akan meninggalkan tempat ini. Apakah itu? Kalau anakmu bisa menuruti apa yang menjadi permintaan dari Cangkring Malang, aku akan turun dan meninggalkan Ani. Kalau begitu coba saya tanyakan kepada warga Cangkring Malang. Ya, nak kakek ngeluh. Loh, mabuk. Mbok tutuki ya. Apakah warga Cangkring Malang minta lagu apa? Tidak. Roma Irama, oi kene orjene. Ora enek orjene man Karman iki kok. Lagune napa niki? Oh bisa kerinduan, kerinduan. Oh kerinduan bisa, kerinduan. Hah, aku sing gak iso. Loh. Iso iki, Met. Dayo, Betapa jangan menurunkan kredibilitasmu sebagai seorang pelawak Pelawak iso. terpopuler Lah. Jawa Timur. Jenengan, Pak Dalang dan semuanya itu belum tahu. Saya itu tahu nada. Ya. Tapi gak apa lagu, itulah saya. Apakah jenengan tadi di sini tidak punya wifi? Hah? HP? Kowe gak duwe WPP ya? Duwe. Duwe. Kerinduan bisa? Bisa. Oke. Oke. Yuk, MC Met. Gak usah. Oh iya. MC Langsung kerinduan. Kerinduan gamelan. Saged kanca-kanca iki apa to sing gak iso? Gak iso tanggung jawab tok ya, Coy ya. Ada Ucil, ada Ucil. Ada Ucil, Mas Ucil, Mas Ucil. Ayo. Mulai, Mas. Ayo, oper cil, oper cil. Oper cil, oper cil, yuk. Yo. Kaget lu, Mas. Gak usah Si tukang melodinya diganti dulu. Oh ya. Oh gitu ya. Eh. Keyboardnya ada ini. Nah, ini Tukang melodinya keyboardnya. diganti dulu. Keyboarde kita. Gampang. Iki jenenge keyboarde. Enggak, kerinduan Sangit. Mandhapipun Lestari. Nah. Lah. Oh. Toko Lestari. Lestari iki pelok iki slendro iki. Ya lesung jumengglung, Ayo ayo. lesung jumengglung. Heri, tak tak dung tak. Ya. Padha laras. Oh. He, he, ho, ho. Bersama Roman Campur Sarinya Indonesia. Yuk, asoy. Mwah. Gelisah. Gelisah. Hati gelisah sejak kepergianmu, tak sabar aku, tak sabar. Terima kasih. Ya. Menanti kedatanganmu. Terima kasih. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku tahu kau menanti. Tabahkanlah kamu, sabarlah sayang. Aku pasti kan kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yo, wes bar. Ya. Eh? Yo, wis bar. Yo. Ya, masuk. Tenan kok. Wah, luar biasa lho. Luar Mbak biasa Denis. loh ya. Saka-saka rencang-rencang kanca-kanca bapak-bapak iki pangarsa yoga ya Mas yo. Nggih. Biasane lek lagu-lagu ngene iki aransemen iki ngangge musik. Musik. Ternyata baru salut baru kali ini Mas. Dah. Gamelan slendro tinggi nyanyi dangdut ya penak ngene. Bisa. Wah, tenan kok. Wah. Nggih, pangapunten Mas Lendro nggih. Nggih, Bapak. Soalnya ini kok kan spontanitas. Nggih. Nggih. Jadi kita tidak pernah sepelan, nggak pernah anu. Lah, nggih. Nggih. Mengalir mau. Luar biasa tenan saestu, biasane mau lagu-lagu tembang-tembang elas lestari. Ya toh Mas? Nggih. Nggih. Terus nek lagu-lagu sing saiki Langgam-langgam lah. Wis umum. Umum. Wis umum, dek Iki kono-kono ngono. Iki dangdut e digarap. Lain dari yang lain, podo laras lho iki. Lah, Kuwi biasa. niki lagune slenge digarap, Pak. Sing sing piye, Sing Mas? piye? Eh? Ada pelangi. Kita. Malah den sini aku iso Dah, iya. teratap no. Ada pelok. Cak Slendro. Wonten dawuh, Mbak. Pun cacak lagu-lagu digarap. Nggih. Kapan yo ketemu bojone Cak Komet, kula garap kok. Oh, Oh, Met bojomu digarap, Met. Layak Heeh. lah lebar. lah ya. Nggih, tapi nyuwun sewu Mbak Cangik sing lagu klangenane panjenengan saking kanca-kanca nggih. Napa kula awake dhewe lagi sepisan iki to ya Met ya. Nggih nyadong duka ingkang kathah nggih Pak. Mawi wonten tumpang suwe awake dhewe le Met. Ah, nggih. Kok basane Jawa Tengah nggone dhewe iki wis beda karo Beda. Nggih. ngarani ngombe nguntal mang apa kene Met? Kene Ngelek. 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 Eh, kurang Apa? elek. Apa pakai kol-kola? Apa kol-kola kubro Met? Apa Met? Pakai kol-kola. Apa? Elek. Ngelek. Nah, Nggih. Nek basa kula nek ngulu nggih, ngulu itu. Oh, nggih. Ah nek Jawa Timur kurang mantap. Napa? Kelek. Ngelek. Ngelek. nah. Kurang cetha mburi ngelek. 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 Nah, nggih. Ngaturin apa malih Napa napa biasane Mbak? Biasane. Napa Mbak? niki? Monggo. Anu mawon kok sing gampang-gampang, iramane irama gamelan mawon. Oh, napa napa? Nggih. Napa nggih? Sidorondo gulu Oh, pedhot. Sidorondo oke. Bisa, Sidorondo. Jambu ngalas oke. Lah Apa sih? apa? Lah kok jambu alas to Met untung Sidorondo iki lho. Iki dhewean apa ya dikancani? Yo kok oh podang kuning. Oke. Podang kuning mboten duet. Lah nggih suwantene Cak Komet iku dibayar larang lho. Gazolo. Oh, sedara riyen mengke terus podang kuningan. Jane wi aku ning kene iki yo gak oleh Cak Komet apa-apa no. nembang. Sampean berdua saja. Oh, ndak apa-apa kene bertiga. Aku kok tambah ono lho yo. Oh, gampang. Tambahi Anu tambahi gawean, Met, Komet. Oh gak, engko tak anu QRIS ya. Hah? QRIS ki apa tuh, Met? Gua apa tuh wi? Iku tinggi moto, Met. Kris yuk, Kris. QRIS. Iya. Nanti di TF Eh, ya. Sidaranda nggih, Pak Monggo, nggih. Ayo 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 lagune Sidaranda ya. Melodine pun siap nggih. Siap, Maksudnya siap. larang ya. Yo. Asoy. Ngene-ngene ya. Oh iya, Met. Lagi murup. Iya. Oke. Lindro. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Sayang. Ungkasane sliramu digawe lara. Sayang. Ora urung saikine dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepacut. Ibarat opor ra bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Osla, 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 osla. Ya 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 ya. La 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 le le lo le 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 le. Kabeh iku ora perlu dikatuni. Ya. Janjiku biyen aku gelem tresnani. Kowe lan aku moga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono Mas Komet sabar ngenteni. Iya. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Adom tresno jejodohan selawase. Sok sok. Bar. Aja sampun katuraken. Matur nuwun. Jis, Mbak Kasun, Mbak Denis, Nggih. sehat selalu berkah barokah. Amin, matur suwun. Diparingi rezeki sing kathah tur barokah ya. Cak Slendro, Cak Komet. Nggih, wonten dawuh. Mbok menawi kanca-kanca karawitan padha laras, anggen ladi kirang trapsila, kirang nyural napa nyocoki penggalih, Nggih. nyuwun pangapunten sing agung. Mboten kok mun cekap niki. Nggih. Pancen nggih sok sering nek mengke nek kepanggih sering insyaallah ra ya pas to, Met Nggih, ya. nek sering Nggih. iki kudu ditanggap Nggih, neh. dijak terus Heeh. ditanggap melih insyaallah pun pas. Nggih. Matur nuwun ugi kagem yoga-yoga sedaya, matur nuwun pangapunten ingkang kathah. Ya diomongi dijaga kesehatane. Nggih. Mergo saka cuaca kaya ngene iki Nggih. biasane iki sok kala mangsa penyakit pilek, Lah, nggih. watuk. Kagem masyarakat Cangkring Malang. Heeh, Mas. Mugi-mugi saged pinanggih malih Ing sanes wedal. ing sanes wedal. Pangapunten ingkang kathah mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur. Leres. Ngoten nggih. Pak Dalang panggih malih insyaallah wekdal senes Insyaallah, nggih Pak nggih. Sing penting Nggih. Padha sehate lah. Sing penting ngaten, semugi panjenengan dipun paringi panjang yuswa, tanggapane laris, kanca-kanca Amin, sehat. amin, ya rabbal Sedaya alamin. panitia dipun paringi rejeki sing kathah tur barokah. Amin. Cangkring Malang sapungkure ngawontenan pagelaran wayang kulit taringgit wacucal. Nggih. Jedong warga mriki anggenipun pados sandang pangan saha papan diparingi gampang. Gampil. Cangkring Malang dadi desa-desa sing balbatun toibatun warfun gofur gemaripah lo Loh jinawi jinawi. cepak rezekine adoh saka Bilai. bilai. Amin, amin, ya Kathah rabbal lepatipun kawula Mbak Cangik ya Mas Komet. Nggih. Panggih sanes pedal monggo kalajengaken lampanipun. Nggih, matur nuwun. Ya, yuk.